wonten lincah reot dalam gubuk amung pepayon alang-alang nanging ketinggal ayam tentrem semeleh rasane wis bisa hawa nafsune ilurah semangat itu jadi kandangane Sanghyang Bathara Resmaya mila kakan sapa yaring jagat ing pangesti amung nuwun dhateng panguwasaning kontrak maksudnya yo ini awujud kita ingkang pekeh parnane kajen guru kasane kaya apa dupi wonten pratanipun sampun Bukara Raden Janaka ya Raden Arjuna sigra dawake dhateng ing Bukara lagari pitur semono bagus nyamukaaken pasugata sampun sajen to amung kuwi gemili nanging ketinggal jroning kas Sang Arjuna sega akrahapi pasugatane iki kaya toko kok mangkono dene gumatur kaya toko purwa madya rusana ndara wonten dawuh paring dakon kagem bagus Acarya Parato Asambhan Bathara ye nekuri sangen Imaya Sanghyang Sukrakirta layak to layak pangok perenjak monceng gambar pitik tarung sedina wuput jebul padukuhan kampes ireng kerawan gustiku Ndara Janaka ketinggalan danur gunung kadingaren dika nyariran bakti cedhak wonten karangan bencos mobil Ndara Arjuna badhe nimbali ingkang abdi Semar adat lupi namung utusan dhateng para putra yen boten Ndara Irawan inggih Ndara Priyambada luput-lupute Patih Madukara Patih Surata lah niki kok nyarirani piyambak enten dawuh ingkang kadosa pundi monggo Gus taturi paring dawuh dhateng ingkang abdi kula pun Semar Gus
Tremorone menguswa yang embrangangan kati karungane kapuase ane mergo memalakon sangko sangkut bakal lalu angulati akan semar kula den waleh-waleh hubungan karo hubungan Joko berdak pribadi ono karangan ono gantikan tangga ing sunatuake ono sambut adem pajewi gatos ingkang pundi ini kan jangan kata nyoro lakukan pasukan dorong janoko itu penopor Gusti ini akan salah tolongan mas perkutu kaki suara Gusti kosong melang-lang turun rasa kuatkan rasa janoko koyo tinggal jaban ono pinggir banget kakak nanti Arjuna tuyang dahar Arjuna bisa mintur sing tak penggali pangkat mas perkutu dan publikan muskawurian dan poro-poro Ikono dadi masuk panen Arjuna bisa sare Udakara tabuh telungan lagu Janaka nyuwun sampeyan nyuwun Gus iya kan saka rumasaku Arjuna iku nyuwunake Kang Mas Bratasena iku anane Arjuna kepara nyuwunake Kakang Semar lajeng ini akan Arjuna nyuwun lamunta larangan ketrajan banjir bandang ngaten Gus saka rumangsaku Kakang Semar banjir bandang niku mawon urbanaka blabur para kawula padha slamet kabeh yo Kakang Semar kanthi kasih banjir iku mau satrake sak tau si pirsa Gus impen iku dipun pentak wonten 3 perangan ingkang dipun mestani Titioni Gandayani Pusparajeng Titioni niku impen mancine sonten tuladhane Ndara Janaka makarya sayah ing salira awit Ndara Janaka netepi marang kewajiban lajeng kesaware sonten satemah kabeta ing pangimpen niku kang dipun mestani Titioni Gandayani niku impen mancinipun madya tegese tengah dalu siangipun Ndara Janaka mirsani dhateng enggahing kahanan satemah kesengsem ngantos dumugi sanubali niku kabeta ing pangimpen niku impen-impen dene Pusparajeng niku impen mangki tabuh bangun nah niku sok Ndara Dasi Gus nanging sedaya kala wau medhatipun manggari kanthi lampahi tarak brata adoh dhateng keramaian tansah keluar dhateng panguwasan ngono nggih supranipun Ndara Janaka menika manjenipun napa Gus Kakang Semar dadi sumur kan berkudu perno
ini tabung kamu udah kalau tabung terlalu oh ngatur Gus tadi itu sok kasih mau tabungnya kasih dong bangunan karena kan jempol batik kerawan kamu agung Gus tabungnya gak tahu-tahu pun kan gitu ditepungake wae Kyai. Pepanaku Begawan Karti sampeko aku iki pujangganing nata ngastina kang anyar. Saiki koweku Arya Topeng Gongso. Kyai nggonku prapta ana ngersamu iki aku mung bakal nanjekake pawarta. Nanti kebebagan kupingku jagat ngundangake yen to Kyai Semar sawijining titah sing kakengen dening Allah. Lega lila legawa uripe mung kanggo kamardikaning para kawula dasih. Senajan nyawa toh entengake yen to pancen dibutuhake marang para kawula mula Kyai iki dina aku mung bakal nanjake pawarta iki kondangmu sing kaya mengkono iki apa ya mung kandhep pawarta apa ya kasunyatan Kyai terus sing mangersake ngene Kyai dadekno sepuluhku iki dina Ngastina kenapa cobane Gusti kanggo bendat taman Pagebluk Mayangkara
Larang buka wastra akeh loro kang manduk ana negara kuno. Akeh para kawula kang dadi kurbane pagebluk mau prasasti sore sore ngati sore moro esuk teko mati. Banjur aku manekung puja nuwun ana ngarsane Gusti kang akarya jagat. Paluyane negara Ngastina kang ketaman pagebluk mayang mara ana serangane. Kudu ditimbali wong buga sampir. Monggo panggrahe tapura genep loro jagat iki buga sampir kanggo tumbaling negara Ngastina. Ya mung Kyai Ngayataka ya Kyai Semar kula Kyai tak jaluk krilaning atimu. Iki dina bakal tak boyo ana negara Ngastina tak sembelih kanggo kakak tumbaling negara Ngastina kang ketaman pagebluk mayang mara Kyai. Ketemu tak bercinta supaya sini berdoa kang ngawinmu tepat jagat dewa batur nang syukur wayah bodo jagat sekawe tak kumake tembungmu tujuh pono tujuh prono marang rasaku nanging pebuntone ketok bubudan ketitik bakal gawe tumbal kakang Semar kanggo kakak ana negara Ngastina iki begawan karti sampe kok ora kuat apa lho yen to kakang Ngayataka iki pebundare para Pandhawa kula begawan karti sampe kok rungokno tembung kula kowe sapa mangerti yo aku iki panengah Pandora Raden Janaka. Oh, Janaka iki kowe dasar kepara nyata. Ya, apa sing karepke Janaka? Begawan karti sampe kok. Sembodo kowe bakal melekutakkan Kakang Semar yo Kakang Ngayataka paton bisa klangka iku ngarepane Janaka. Oh, kemping loro Gincapati ngidam terbelo. Yen to kowe tak sembadane apa kang dadi panjalukmu Janaka? Kanggo nenter katiga duduke ning papan durung ayo metu njaba ayo. Metu njaba luwih dhisik ganti tapak Janaka bakal sumusul tanteni ana pagelaran njaba kowe Janaka.
putra diparing Sabeleng kang dadi sayembaran dicuwatake Janaka yen to pancen kuwi jringketing pedimati sumingkira saka ngarepe Janaka ora keduga sumingkira sampurnake yen mau suke kendel bondowani oh babang ayo kita Setepati Janaka apa topeng gongso sak budimu tak lateni wah ing kene marganing patimu ayo tanding Janaka legane bisa ngasarake yudane muridku ayo iki gurune Hayono wis sembodo Pak nadai ajiku grap sayuta pancen aku ngakoni yen to kowe satra mesti kali jagat Janaka
Kanging arep samawe kandro sabarangina tulung kirja ayi ayo Semar Budya negane nganti bumi sing mbok agol-agolke Janaka iki dina wis pralaya Traka Sena dina iki manut tak rangket tak go ana negara Ngastina ngerti sampe kok yen to pancen kowe iki lair sing batin sing kaya to ucapake aku pira lair sing batin ning patiku iki aja nganti disumurupi ora akeh yake aku senakno aku pasrah bongkoan kate sampe kowe kene margane pati tibane pusakaku ora tumono majem mengglek wetek metu genine ngerti sampe kok kowe nggawa jubah kowe nggawa kedhuk jarene kowe iki pendhita jarene kowe brahmana mongko apa to sing darani pendhita tegese awak putih yen kowe wis kaku dadi pendhita njaba jeromu kudu resik kudu putih jangga pupi rembug jangga gulu nek kowe dadi pendhita mencra-mencre tembungmu gulumu sing mbok pijet mongko pendhita kuwi kepengen ngremake bebrayan aku ora kaya caramu kuwi kowe merjaya kanthi lawaran pantah kanthi sami kok yen pancen kowe pendhita semege kepengen ngremake bebrayan aku kanthi ngurbanake Semar yen kok pusakamu kuwi gondro pura bakal buncike kulitku yen kowe pendhita mege aku obawen kowe bledhos pandhamu kowe mati ngajak kowe ayo kowe manune kaya digdaya dhewe roman samu lanang dhewe kowe ayo sumbaro tibane geni lakon kobong dadi areng ayo rasa kabeh awakmu ayo mati kowe mesti tak blok pipatmu ora melek mati kok kowe melek Loh, kedep. Urip ngene. Semar urip nang diani. Ati sampe kok berarti tak tatramu. Ora kurang merto adol krungu. Geni iki sumbere saka endi? Ini sumber saka kawah Tandra Dimuka apa Katandra Dimuka kuwi sing gawe iki Semar. Nek wong sak lumbung Bandung gedene geni ora bakal
ngobong marang awakku aja meneh awakku sarungku wae ora bakal kobong. Bandur piye Semar? Kowe Dara Wicara kowe ngapusi jare kok ngobong ta obong ora ngomongan. Semar ki aja mbok obong nganggo geni mantah. Yen pancen kowe pendhita wegih Semar ki obong nganggo panas nganti muwe kene wargane aku Mas. Moyo minap nyoela kopi sing pendeleme kalbu panggukaning warana Semarilang tanpa lari wandane kobong dadean maturana kersane Gusti Prabu Daridara padhang iki kelilipe Pandhawa padha sirna margalayu Dayangane Semar ndak sirnake tampa kalugrahan saka kersane Sinuwun Prabu Daridara aja mlayu kanthi sampe kowe lake Ratu Drawati aku Acampo samyo ngedale Kakang Semar sing gedhe pangapuramu Kakang tekaku ana karang kadempel rada randhat mula aku ora bisa tetulung karo kowe Semar sapa sing tak sandang yen aku ora bisa nulungi Kakang Semar kang dadi pengayomane para titah Kakang Semar aku njaluk pangapura Kakang Semar lho apa kae ku mlengan kae aku Janaka di pengestu pun Satu sesembahanku Pokok Prabu Indradiya Janaka kaya miliki bobotanmu sabun dadi pamonge para Pandhawa kali dina bakal krenah lan tiap sapatine dene para Kurawa lantaran Begawan Karti Sampeko Rawat dilakon iki Janaka Sira para Pandhawa bisa nyirnakake retu panggoda pangrencana kang ing kene tembene bakal antuk kabegjan lan kamulyan wujuding wahyuning katentreman kang iki dina bakal tumurun ana ing Arjawada Janaka aja wedi kangelan ayo
tak kanthi engkau jumuduk ana negara Ngastina ora trima rasaku dening para Kurawa marang Mbah Prampah beri petenah kan Pandhawa kang dadi momong aku ora rasane atiku yen aku durung rimah kandhane kanthi sampe go iki ora bisa iku dereke ayo Janaka mancing ana kancing glunggu Janaka kahyangan sira mangkring yo kahyangan pulo dewa lasipito kang mangasrama jroning kono punika tetunggaling para Jawata ingkang wisik sanggan menang yo sanggan padha menang rikala semanten jroning kahyangan pulo dewa ya ing sira mangkring dadi papan gununge para setan berkasaan kang dadi andhane ya dadi kawulane sang Bathara menang mbok rikala semono sang padha menang paurate tetandhingan kalawan ketunggaling para titah katengen ing arahan nggih sang Baginda Nabi Sulaiman awet sang padha menang amung kepengin sanget angrep jimat kemat agungane sang Baginda Nabi Sulaiman utusan Raden Sangkar mongko agat lupi wis kanguri namun tanggal 1 Suro Baginda Nabi Sulaiman siram jamas anguali karang ali-ali kang mapan wonten drijine dipun papanaken wonten tambining sumur ing riku lena sang Baginda Nabi
ali-ali maklukat gaib kasaut dening Jin Sakar satemah dadi gagah tetandingan Sang Bagindo Nabi Sulaiman balasan Sang Bathara menang runtik pegaling Sang Bagindo Nabi Sulaiman satemah utusan dateng Brahmana kalih Sang Bagindo Nabi Sulaiman anyipta kitab ingkang winastan kitab Serambul dipun pendhem wonten kahyangan Sira Kleng satemah datang kuwa para jin setan berkasaan awit tuwuh daya panas saking kitab Serambul kendang saking kahyangan Pulo Dewa Dewa Santen eling sang padha wenang dadi titulih para Jawata senadyan turun titah namun dumadi saking cahya Dewa Semanten kasiluman kadedayanan kaluwargan ingkang kedah-kedah kemangke Sang Bathara menangan kaboten sing soradi ingkang mawa cahya kagiat goro kasadupi wonten suwanipun ingkang wayahan nggih Sang Bathara Ismaya ingkang nganti titah ngabadan surga nggih lintang Trenggono aja dirawe dan saya nangkati kula kasatoto ari kalang Badra Irawana sigra kinten sadaya perkara panujine pandhayaipun dereng kami Jindrenesan sekaring bawana langgeng iki ndawas padake kaya wayah Bathara Ismaya padha winantu karajan nggih sowan mula ngersanipun kaki kawula yang kukulur raja sekolah tarmanggil gitu sowanipun ing wayah kula Bathara Ismaya jeneng sira nganti tak abadan sapa kula ora bakal kilapan iki rak lintang Trenggono to iki nuwun iki kula pun ditabut Jangkara pun lintang Trenggono lungguh kang satata dhisik kula bakal imbal wacana kan wayah kula Ismaya niki sendika kita dawuh kula Ismaya wonten dawuh kula njalur gunung kadingaren kita swanara ngarsanipun boya ana wigati apa nggih yake matur kang tetelo nggih cakok loro rame kapiarsi lawa
panian Treka panang ing semuning Iwan sulakipun rembulan mus gumewang sakulone yang bubulun palek-palek pelopo ya anggenipun iku wayah keparmusuhan ing ngarsanipun Kanjeng Hyang ing wayah badhe matur awit ing wayah menika nuhuni dawuh jengadika Kanjeng Hyang ing wayah pinen hamomong darah suci darah witora dia iwa semanten wonten damak ing titah mongko sampun sampiran pandhita iwa semanten badhe namre dhateng pejahipun pengisma yang kula nyuwun pengadilan ya ngertos pono mangerti ya kabeh kanggo di sepiro katrimaning uripmu pangune Bathara Ismaya wis surat marang gebiyaring jagat sithik jeneng kita duweni luput awit jeneng kita wis krepyan marang kahanane jagat iki mekaten mula nggih iki ana panggoda pangrencana sapa nanging nggih ndak jateni yo nggih mangerti yo sapa kang tekan kanthi tekun ing kono bakal katekan kang ayo kawula foto iki ngerti yo nggih iki Jawata bakal ngubungake kanang nugra kang sebab wahyu ning katentreman dayun nggih kanthi wahyu katentreman iki mengko mahanane ayem tentrem para kawula kang mapan ana ing dukuh jeblong kene kalis ing rubeda adoh saka sambekala adoh saka panggoda lan pangrencana tentrem ayem para bebrayan agung ing jeblong kene ya Ismaya mekaten Kanjeng Hyang lajeng medal samangke ing wayah kedadak dosa pundi nggih Ismaya ora teges kaki lundung marang jeneng kita iku yake bali yo ana ing Ngacapata awit gedhe tanggung jawabmu tumrap Ngacapata sejatine wahyu katentreman iku wis tumurun ana Ngacapata pengawale pandhita sing renah marang pati kita iku asma kinarya japa nggih peparape wae Karti Sampeka iku mengko wedi Karti iku tegese gawe dene Sampeka iku gaib sejatine Karti Sampeka iku gawe Gusti kang murbindat ya Gusti kang akarya jagat pengawane wahyu katentreman kula yo nggih darmakna citamu dayun wahyu katentreman ing kono jan kita dadi kekidunge para kawula kekidunge para bebrayan agung ana ing dukuh jemblong kene Ismaya inggih menawi kula mekaten puput kula ngaturaken gunging panuwun malah daya-daya kula pamit nyuwun tambahin pangesti ya lalu saya tak beberapa kali Ismaya Trenggono kurangan dawuh ya mung jeneng kita kan bangkit anggadhuh wae katentreman nggih kanthi srana apa wae jeneng kita kudu ikhlas lair sing batin Sernakno Karti Sampeka nggih lamun jeneng kita bisa nyirnake Karti Sampeka ing kono jeneng kita bakal antuk kamulyaning jagat wujude wahyu katentreman kang tunggal sandang pengayomane para kawula gasih nggih inggih Kanjeng Hyang menawi tetep kan dadi kudu pamit nyuwun tambahe pangestu ya lelungsen tak bebakani durga mendak kala nyipak uga bodho kantos anakku
bunga panen sapu saking apa pegolan gunung-gunung pungkar gunung kepeng don yudhanane tiga wong minggat narang ora duwe duga yen minggat Duryudhanane tiga kudune digoleke ganti rasa metu Duryudhana wayange didolake wayang digo minggat ora boleh ijol pokok sing wayang baku iki garang ora mondro belas ora nesu ketoke ya bangeten wong iki ora nggih tata krama ya ora apa-apa tak donake do kepenak uripmu cawe aku jagoning para dewa nirnakake saka engkara ki wujudmu bekan kanthi sameko lho kowe sapa yen tambuh marang aku Bambang Ismaya Jati apa bener kowe kanthi sameko para nyata margane patimu wangune iki ora perang gedhe-gedhe negara Ngastina ayo kowe seneng angkara ngancap lan renah marang kasangsarane liyan undha-undhamu ya kaya ngono kuwi Urupati Duryudana undha-undhamu ya kaya ngono kuwi becik titik kala kawistara rasane jagat go emperi kowe nganggo Samudana pandhita sing bakal ngrenah patiku lan patine Kakang Semar. Ora trima rasaku Kisana semena sawetara pitutu musuh aku sing bakal ya.
margane pati pun sisil dadi srile kowe. Tapi yen aku aduta sing balung kuliting kulit lan karo sanese aku wis kalah rasa. Ratu Ndrawati ora teges aku mbarang sulap. Tibani gelap sayuta ora kendang aja takon dosamu iki. Sumono kadigayane bekan karti sampai kok ibarat banjir bandang tangeh yen to bisa dibentuk nganti pindah. Lajeng kersamu kepiye sinuwun. Iki dina tak pasrahke marang Kisanak. Bambang Ismaya Jati. Yen to Bambang Ismaya Jati bisa nyirnakake bekan karti sampai kok. Apa kan dadi pangundurku bakal tak pinangkani sana. Sinuwun Ndrawati aku mung njaluk siji. Ora akeh-akeh sing tak suwun. Ismaya Jati nyuraka. Nyuwunku besok kamunta dumadi perang gedhe kang aran Baratayuda. Ismaya Jati timbang bobote lan Ratu Ndrawati nggone dadi pamonging para pendhaya tak pinangkani apa kan dadi penjalukmu atur bisa nyerake Karti Sampeka ya ceplok ana saka berita trajane Karti Sampeka. Iki wis dadi kesanggupanku lan kesanggupe Kakang. Banjur kudu piye? Karti Sampeka sing bisa dirnakake mung Nyayi Lintang Trenggono. Kula sirnakno ayo bebarengan. Dikubut bae began Karti Sampeka ya Kakang yen wis wae dawuh ayo Nyayi bebarengan kubut Karti Sampeka. Ya aku Bambang Lintang Trenggono. Dadi serayane Ratu Ndrawati. Lho, kowe dadi jago kurungane Ratu Ndrawati kepara nyata. Apa sing kok karepake bener kowe kan Sampeka? Ya aku kan Sampeka. Lah iki patimu.
aku iki kalah tanding karo kowe. Sembada Pak nadai pengabaranku. Aji gelap sanuta. Aku ngakoni yen kowe dadi mesti kaneng para satya. Tanding derangane ayono kene margane patimu ing kene margane semene nggo tandingan karo kowe. Aja tintrem winawang seragaku. Bambang Ismaya Jati. Tak tibani pengabaran. Ora kendang tak guroni. Prayatno dadya pamonging para suci dara wadipun iki pancen sekti Mahambara niku nembe diwongko kali dewane Begawan kanthi sampe kokoro wau Gus. Iya. Sampeyan mboten supi to dawuh timbalanipun Kanjeng Hyang Bathara Menang. Iya, aku kelingan. Arep dikaya apa Werkudara kudu bisa ngalahke tekan kanthi sampe kok nanging kanthi cara piye dipun enten. Sampeyan mamajeng. Nek sampeyan dipun piloro kanthi sampe kok mangkendel mawon. Nek kanthi sampe kok pun sayang pun leno sampeyan candak mangundo ingriku dadi jalanan senane bekan kanthi sampe kok yo Semarang ngetokke dawuh karti sampe kok aja mlayu Werkudara sekarang.
Warayata kanthi sampe kowe perut nyawamu Werkudara ayo pinggir margane pati bagi tak klothok nyawa kowe kelakon sirna marga layu parat waduh Raden Werkudara apa kekilapan marang slagaku iki Raden wah aku srawung karo kowe kekilapan apa tembung mulangmu Raden pangerti ya Raden Raden Werkudara kuwi mustikaning para satriya dadi tepo palupine para kawula uga pangayomane para kawula nyawang wujud titah iku aja tok sawang kanthi mripat lahir nanging aku iki sawangen kanthi mripat batinmu asma kuwi kinarya jaba Raden peparaku Karti Sameka Karti iku terus gawe dene Sameka iku gaib ya aku iki wahyu ning katentreman Raden lugune aku maiko kan Raden Werkudara kuwi wong tata lair nanging sejatine aku mung nodi marang katrimaning uripmu apa bener Raden Werkudara pantes dadi kekandanganing wahyu katentreman terus arepmu piye pengakno lawang swargamu Raden aku bakal sajiwa kan Raden Werkudara kanthi sajiwaku mahanane Raden Werkudara bisa nentremake para bebranagung, nentremake para kawula. Muga-muga rumeber nganti teka ing buku Demblong kene, khususe lan umume ing desa Majapura bisa antuk samape payu katentreman satemah ayem tentrem para kawula. Lan ayem tentrem para sentana kang padha netepi marang dharma kalis ing rubeda adoh saka sambekala wangakno lawang swargamu aku bakal nyawiji ana ing saliramu Raden Pandhawa diredul wah jare dumutar moko ngenteke ragat pirang-pirang wah pendhita gadungan jare mateni Pandhawa jebul lan terpake para Pandhawa ora trima rasaku Werkudara kalau ae katentreman trimo kowe jare mutar surik wah aku entek ragat pirang-pirang makroke negara Gustina ora trimo rasaku ayo jaluk wae katentreman wah yo ora wujud nanging gaib iki dinos sawiji karo Werkudara ora ino ora nguluke wae katentreman cicil berarti itu cakep
Wow, dan ngerti pokoknya kangane gede iki bal-balan. Wah, untukku plotot wae yo. Waduh yo. Paman sengkune basa kudu, Paman. Tahu promo janji. Banget boleh suwot. Romo penembakan kanthi sampai kok bisa dilimpe setengah kapiko dari Probendo. Orang terima rasaku. Ijole Romo penembakan kanthi sampai kok aku kudu bisa mondok titis ijo ati. Aku kapan mesti tadi mulai kecek okleng begreng kapan bopo ini ayo kudo ya layak to layak wong-wongan suwung jebole kuwi metu saka wong-wongan gawe rusuh ana laladan negara Ngamarta ora kudu minggat aja takon dosa konangan bileki gunung putar pindho lho ayo biar aku kalahkan dapur luar saiki kudu itu kalahkan dapur bagus jadi sore cakepan ora bali papan durung kula grung-grungan aja takon dosa muka. Waduh. Yo aku ngakoni yen aku kalah karo kowe man. Ning liya dina. Akad tak limpe dapurmu aku kudu mondong titise midho ati cek. Gendera